Aku kuwi ngakoni wong ora iso basa, ngakoni wong ora iso ndodok. Ning opo member lagi saiki ngino, tanganku drijine jare jempole dilebokke ning driji. Kuwi Sasmita sing saru. Ora Janaka kowe iki muni ngono ora? Mboten kok ora Bu. Lho kok sing muni ngono sapa? Sing madul karo kowe sapa? Petruk. Bagong Petro nendi? Ning ngepit bablas ning. Aku mulai saya Gong. Lah kae pite sapa? Duka waton jupa. Petro. Petro. Halo. Truk, timbali ndara kualat kowe nek ora mara. Rene, nggih. Rene, nggih. Lho edane-edane iki ora disabrake ngene iki. Ratu iki tabrak pitu. Kowe omong apa karo Werkudara? Apa? Ala kula Wadul Werkudara mboten kodal. Mboten keguh penggalihe. Kang Putra diajar Ndara Janaka. Ya men. Sampeyan dunake wong ora tata krama. Ya men. Lah terus gawe cara. Nih nun sewu tangane Ndara Werkudara niki saru to niki ngenten iki. Kowe sing ngomong sapa? Mboten wonten. Janaka muni ngono ora? Mboten. Lah tegese kuwi gaweamu. Heeh. Anu iya. Anu nggih. Werkudara saiki piye? Madhep rene. Gong, salam terakhir ya, Le. Lagune Fudu. Ayo nek wong milenial ngerti aku mulai ndagel lagune Fudu mesti guyu kabeh. Kaya Santosa ra dong. Ngapunten. Sesone ora iki ora saru. Iki Sasmita. Ana tegese ora waton ngucap. Ya,